Alhamdulillah panen bolo. Wah, juragane guyang-guyu iki. Panen iki panen. Alhamdulillah. Ya kaya ngene iki brambange. Sing purun monggo merapat karang lo kidul. Etan MTS. Langsung juragane lha iki. Iki lekas jebol iki. Iki sing etan sing urung lho, Dek. Lah iya. Kae kacake. Wah. Meh 2 minggu eneng nggih. Ngene iki dheweke to. Iya. Mosoke semene mbane lho, Mas. Kaya ngene iki jare. Anu. Sing ning kene kae lolot. Paling sing carane sing tukul dhisik-dhisik. Heeh. Panen bolo. Kas panen iki lho. Juragane. Iya, sayang. Lumayan gede-gede. No. Brambange. Ayo ini ki. Ora jowo panas nek sepanen. Nek. Juragane. Eh diler engkene wis e. Iya. Duduk aja, duduk. Nek semut abang, Bu. Kas panen. Nah, ini ki. Oke lumayan nih. Juragane lah kayak. Di dhisik pinggir ya, dhisik tengah ya. Kita gini ora kudu tepang kan. Untuk ngelar nah. Ini ya tak ngalor, ndak nu. Panen perdana.